Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyara lil qismi tsani, wa asyara lan awe isyara sapa musannaf lil qismi tsani maring pembagian kang nomor loro minal qismi rabi saking pembagian kang nomor papat. Jadi sing nomor papat niki wonten cabange, wonten pertama, wonten kalih. Biqauli kelawan dawuh musannaf rupane dawuh au kana katsiran, au kana utawa ana apa banyu iku katsiran akeh. Maksude kullataini rupane rong kula fa aktsara hale luwih mongko hale luwih akeh. Fataghayyara mongko dadi owah apa banyu owah yasiron kelawan sedidik au katsiron utawa akeh. Jadi bagian yang kedua dari bagian yang keempat. Yang keempat itu kan air najis. Air najis ada dua macam. Sing pertama air sedikit yang kejatuhan najis. Sing wingi ini kok tak tafsil langsung najis pun. Banyu sedidik kejatuhan najis. Lah sing nomor kalih niki bagian kedua dari pembagian yang keempat, najis pisan nggih niku air banyak, maksudnya air dua kula atau lebih, kemudian berubah karena najis. Yasiron au kathiron, baik perubahannya itu sedikit atau banyak. Walaupun banyu akeh, maksudnya banyu niku rong kula lebih. Dua kula niku 216 liter atau lebih. Kok dadak berubah karena tercampur barang najis? Niku nggih najis. Walaupun air banyak. Banyu sak gelombang misalnya. Kok terpengaruh oleh benda najis, kan diuyuhi sapi limo misalnya. Ora pesing, sak gelombang pesing kabeh, nggih najis. Berubah walaupun berubah sedikit. Yasiron au kathiron. Berubah sedikit atau banyak. Wal kullatani utawi banyu rong kula iku khamsumiatin 500. Khamsumiati ritlin 500 kati. Di takrane wong Arab. Baghdadiyin kang bangsa Baghdad, dan ngriki boten kati. Ngriki ini banyu biasa nggih literan. Berapa liter? Makanya ngriki niki lah dikonversi teng Indonesia niki 2 liter itu berapa? Tende apa niku keputusan NU niku 2 liter niku lek diwadahi liter 2 kula niku lek diwadahi literan 216 liter. Lek diwadahi napa niku benda sing segi empatnya dan niku ukurane 60 cm persegi. Jadi panjangnya, lebar ini dhuwur niku sama 60 cm. Takriban lan ukuran kang marki fil aswahi dalam mungguhe kang wis sahih. Fihima dalam karone khamsatu mi'ati ritlin lan takriban. Berarti 500 kati dan takriban ukuran yang mendekati secara pendekatan. Nah, niku fil asah. Waritlu utawi sakati al Baghdadi kang bangsa Baghdad indan Nawawi monggo Imam Nawawi iku mi'atun 100 wa thamaniyatun lan 8 wa isruna lan 20 apane dirhaman dirham wa arba'atu asba'i dirhamin lan papat poro pitune dirham. Nah, dua kula itu berapa? Lek jare monggo Baghdad itu ukuran takran Baghdad 500 kati perkiraan. Tadi kurang lebih ngerkol asok. Maksudnya apa? Kurang titik, lebih titik. Nah, ini kok. Berarti 500 kati. Tidak banyak. Kurang lebih 500 kati. 500 niku menurut Al Aso, takriban ini menurut Kaul Aso. Menurut Imam Nawawi. Sak kati niku pinten untuk Nawawi? 128 tambah 4/7 dirham. Lah, ditimbang. Nah, duit dirham be perak nih. Jadi 128 tambah atau plus 4/7 dirham. Itu ukurannya. Lah, ngeriki boten repot-repot pun 216 liter. Wa taraka lan ninggal sapa al musannif musannif qisman ing bagian khamisan kang nomor 5. Musannif cuma membagi empat bagian. Satu, air suci dan mensucikan tidak makruh. Nomor dua, suci dan mensucikan tapi makruh. Tiga, suci tapi tidak mensucikan. Empat, air najis. Nek papat tok musannif. Tapi untuk tambahan di syarah sing menyarai kitab niki ada sebenarnya pembagian yang kelima. Napa niku? Wa huwa utawi qisman khamisan iku al ma'u banyu al mutahhiru kang nyucikaken marang liyane, al haramu kang haram. Air suci dan mensucikan tapi haram, dosa. Contohnya kaya apa? Kal wudu, kaya wudu, bima'in kelawan banyu, maghsubin kang den ghasab, au musabbalin utawa banyu kang den sediaken dan persiapaken, lisyurbi kanggo ngombe. Ada bagian yang kelima yang ditinggalkan oleh musannaf, tidak disebutkan di kitab ini. Kenapa niku? Bagian yang kelima adalah air yang suci dan mensucikan tapi haram digunakan. Apa itu? Seperti wudhu dengan air ghasab. Wudhu moro nyelonong nang jedinge wong, jeding milik niki. Tak tanpa pamit, tanpa izin, wudhu teng ngriku. Ya napa wudhu? Nggih sah wudhuke, tapi dosa. Ngoten maksudnya. Air itu suci dan mensucikan. Asalkan sudah memenuhi syarat rukun wudhu, nggih sah pun. Tapi nah, ndamel toya ngoten niku milik orang lain tanpa izin, hukumnya haram. Tak tidak oleh ganjaran itu. Wudhu boten asal ganjaran ki sah ngoten. Tiga sembahyang nggih sah. Tapi terus terang sholat yang boten diterima jelas pun. Yang wudhu ae menggunakan air yang haram. Artine napa niku barang milik teng jedinge tiyang khusus niku kudu izin dhisik. Kecuali le masjid ngeten niki. Masjid ini boten enten sing ada. Masjid niki sing ada nggih Gusti Allah. Mergane misale sembahyang di pundi, masjid pundi, Masjid Ampel, masjid misalnya Masjid Sidoarjo. Boten saya izin pun, boten apa langsung wudu, masih wudu salat. Izin teng sinten? Nah, ini mesti barang wakaf le masjid. Tapi lek jeding khusus, napa khusus gadane tiyang ngoten niku. Iku kudu izin. Badhe wudu teng masjid, masjid boten teng jedinge. Wonten jeding pribadi katanya. Ya kudu izin. Numpang wudu, Pak. Nah, boten ngoten. Ya niku pun air suci mensucikan tapi haram digunakan. Atau menggunakan air yang dipersiapkan untuk minum, singen niku kula sik cilike singen. Di pinggir-pinggir mergi niku, pinggir-pinggir embong niku kathah biasa ngono kendi. Ada sini banyu kathah biasa. Niku tujuane tiyang niku sedekah khusus kanggo tiyang ngelak di perjalanan ngombe. Singen sakniki boten enten ngoten. Singen kathah. Kula sik cilik sik eling kula. Berarti mlaku-mlaku pundi ngoten pinggir embong niku wonten pun, wonten kendi ngene isi banyu. Nah, niku jenenge musabban lisyurbi. Lho, kok sampean gawe wudu? Lah, niku dosa. Wong banyu dipersiapkan untuk minum, kok dibuat wudu, boten angsal. Nah, sebaliknya air dipersiapkan khusus untuk wudu, kok diminum, nggih haram, dosa. Ngoten. Kecuali yang itu wonten umum pun, air disediakan untuk khusus untuk wudu, kok sampean ngombe, dosa. Napa-napa niku napa tirose napa jenis persyaratan tiang sing gadah. Al muslimuna ala syurutihim, manusa niku apa jare syarat syarate ngoten. Pun kula wangsuli malih, bagian yang termasuk bagian dari pembagian yang keempat niki air banyak tapi berubah karena najis. Nah, berarti barang. Pembagian yang keempat ada dua macam. Satu, air sedikit kejatuhan najis sing wingenane nika. Ya napa air sedikit kejatuhan najis? Langsung najis. Boten saat ini ngali berubah apa ndak? Boten. Lek banyu setitik keluguran najis, langsung najis pun. Kecuali wingi sini, kecuali akan niko, kecuali air sedikit niku kejatuhan bangkai hewan yang tidak punya darah mengalir. Ini kayak laler mati. Banyu niku wau bangkai hewan yang tidak punya darah mengalir. Sing makfu kanggo pakaian niku seperti darah sedikit. Ana getih setitik ya apa di sarung iki, getih setitik gawe neblek lemut mau, wonten darah getih tapi setitik. Ya napa damel salat mboten napa. Makfu. Makfu kanggo pakaian. Tapi lek diwalik napa wau? Ah, bangkai lalat, batange laler kok kena kesa, sampean sembahyang, mari sembahyang lho ono batange laler, mboten sah salate, soalnya bangkai laler niku, laler niku makfune kanggo banyu, mboten kanggo pakaian salat. Nah, diwalik malih, getih wau kan makfune kanggo pakaian. Lho, kok getih niku wau lugur sak tetes teng banyu sak sewur, ya napa? Nggih najis. Lho, setitik, sak tetes, walaupun setitik. Kenapa? Sanes tempati, makfune getih niku kanggo pakaian. Den sepuroi getih niku lek setitik kanggo pakaian. Nah, batange laler disepuro kanggo benda cair, minuman, napa termasuk banyu niku disepuro. Nah, niku wonten tempate dhewe-dhewe. Ngaten. Pun. Nah, terus misalnya ada bagian yang kelima yang ditinggalkan oleh musonef. No, pembagian yang kelima nih, pembagian yang kelima itu air yang suci dan mensucikan tapi haram digunakan. Nah, ini kita disebut ini. Napa? Nggih niku seperti wudhu dengan air yang ghosob. Ghosob itu menggunakan barang orang lain tanpa izin, dengan terang-terangan. Masih akeh wong dilakoni, iku jenenge ghosob. Lek singit-singitan niku jenenge sarikoh, nyolong. Oh, kan wonge, apa enggak wonge, ah, iki nyolong gitu. Masih ana wong dilakoni padahal niku gadane tiyang, iku jenenge ghosob. Menggunakan air yang diketahui orangnya tanpa seizin orang-orang yang memiliki atau pemiliknya itu untuk wudhu hukumnya sah wudhu'e tapi haram. Ngoten. Kenapa? Banyu niku milik orang lain, termasuk haram pula nggih niku nganggo wudhu kanggo banyu sing disiapkan oleh orang lain untuk minum. Ngoten. Oh, jadi kesimpulannya kita harus berhati-hati nganggo banyu, berarti banyu niku najis. Barang najis niki penting. Jadi untuk adik-adik itu kudu belajar. Ya napa sih jeneng? Oh, ini kan nerangno masalah sing banyu sing najis. Nah, mboten paham, tanglet sampean mboten napa. Soalnya wajib niki belajar masalah najis niki wajib. Lha mboten ngertos masalah najis, sarungi najis dak ngerti, sing ninggani najis dak ngerti, lah salate ya napa? Tiga sembahyang mboten sah. Mergane dosa. Lek mboten saged, mboten ngerti urusan najis niki, menungso niku dosa. Kenapa? Najis ini ada kaitannya dengan syarat sholat. Nah, sholat niki hal yang diwajibkan oleh Allah. Jadi kudu ngerti najis, kudu ngerti supaya kita menghadap Allah dalam keadaan suci. Nah, pun suci, pun memenuhi syarat sahnya sholat, maka sholatnya sah. Tinggal syarat yang kedua, syarat diterimanya sholat. Salat diterimanya tambah berat malih. Termasuk barang sing dipangan kudu halal, sing dinggo kudu halal, sing ditempati kudu halal. Iki syarat diterimane. Lek boten halal, nggih sah salate. Wong wudu, oh nika, wudu ya wudu dijeding, cuma kelambine oleh nyolong, digawe sembayang. Ya napa? Salate sah napa boten? Sah lek salate, tapi jelas boten diterami. Nah, niku boten diterima kan Allah. Jadi kudu ngerti. Lek boten ngerti masalah najis, terus terang mawon, monggo tanglet. Nek kula saged jawab, kula jawab. Apa ditemu secara pribadi lha ngriki, oh isin sini takon. Monggo. Teng griya mboten menapa, nek kula saged jawab, kula jawab. Ngoten. Soale napa niku, urusan najis niki sangat penting. Urusan najis niki. Lek mboten tepak syarat-syarat salat, syarat-syarat wudu, nggih mboten tepak, nggih mboten sah, mboten sah ya napa. Napa malih? Nah, tiang-tiang niku kok boten belajar secara napa sih, formal kados madrasah. Niku harus ngaji, niki harus. Boten harus teng madrasah, maksudnya secara privat boten menapa. Asalkan belajar pun. Sing boten angsal iku boten belajar. Boten terbatas sih belajar. Masih tuwa kok sudah ngerti najis, wajib belajar. Ngaten. Kadang-kadang lho tiyang di pondok lho, lare di pondok sih tidak paham sih masalah najis nih. Kirang paham. Lho ngono nak belajar. Gengsi ra toko pondok sing belajar wis gengsi. Ya napa jenenge ndak ngerti niku, timbang dosa. Nggih dosa lho mboten ngerti. Lho ngoten niku kawin, bojone gak ngerti pisan, ya repot ta. Sing lanang ndak ngerti, sing wedok ndak ngerti. Wis repot niku pun. Nah, sing kate terhindar dugi siksane Pangeran repot. Terus Kanjeng Nabi, "Aktsaru adzabil qabri min rasyasil baul." Paling banyak siksa di kuburan, terus Kanjeng Nabi, siksa di kuburan, siksa kubur niki gara-gara boten saged ngrekso najis, terutama peltikane uyuh niki. Tampes-tampes uyuh niki kudu ngati-ngati. Ada yang jeding, ada cawi, hati-hati. Nampes nih sarung kudu dipingkis kan ngoten nah. Kadang-kadang lari-lari niki celonoan, celana mboten dilepas. Resleting itu dibuka, bolong itu mancur lah ya cawi apa nih? Nggih, kan repot. Lah niki ngoten iki mboten belajar. Gitu so. Wajib belajar masalah ngeten iki wajib. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan kewajiban maka belajarnya hukumnya wajib. Artinya wajib lah, boten belajar gitu so. Dan terutama untuk adik-adik yang putus sekolah, sekolah kelas 4 leren. Sekolah ya apa wis sekolah SMP. Lah niki lek saged pun putus dilanggar kita tetap ngaji. Lalu dilanggar boten pengawasan masalah ngeten iki nggih tanya secara privat. Boten menapa. Sing penting ngaji ngoten. Nah, lek boten ngaji maka hukum itu dosa. Sanes Quran to. Lek Quran iku iso maca pun. Oh wis, Quran iku sing wajib cuma maca Fatihah. Nah, iku wajib niku sing berkaitan dengan sholat. Lintene mboten wajib. Lah lek najis niki wajib. Mergane niku diusahakan wonten pengajian kitab. Niki kudu melo, lari-lari kudu melo mendengarkan secara seksama. Lek mboten saged kudu takon. Ngoten. Pun isini isi. Ngoten. Pun nggih, niki kesimpulan kula dalam pengawasan niki masalah toyo niki pun babe pun telas kula simpulaken, air niku wonten air suci dan mensucikan tidak makruh, yaitu air mutlak, air suci dan mensucikan tapi makruh digunakan, ya air musyammas, air yang terik matahari niku singan niku, terus air yang suci tidak mensucikan, air mustakmal, terus yang keempat air yang najis. Air najis macam-macam kali. Air yang sedikit kejatuhan najis langsung najis, atau air yang banyak berubah karena najis. Nomor 4. Nomor 5 niki sing terakhir wau niku air haram, yaitu air yang digunakan, air ghosob yang digunakan untuk niku haram. Suci dan mensucikan tapi haram. Ya niku seperti berwudu pada air milik orang lain tanpa izin. Pun, nah, niki penjelasan kula, menawi wonten sing kirang paham monggo ditangletaken. Nggih, monggo. Nggih. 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 Berubahnya karena nopo? Karena terlalu lama diamnya atau karena pengaruh lain? Oh, terlalu. Nggih. Nggih. Nggih, yang kedua. Ya apa? Orang yang. Oh, nggih. Oh, nggih. Sampun nggih. Nah, yang pertama ada air sedikit terlalu lama tidak dipakai, akhirnya berubah, tapi berubahnya bukan karena benda lain, bukan karena mujawir, bukan karena mukhalid. Ngono nggih. Karena apa? Karena barang sing sulit untuk dihindari. Nah, apa? Kayak lumut. Kan ngoten nah. Lek terlalu lama kan lumutan. Ya napa nih, mboten napa? Tetap bisa dipakai. Contohnya orang banyu setimbo sak timbo. Banyu sak timbo ini asale banyu mutlak. Bening banyu sumur. Tapi karena mboten didamel kira-kira 5 wulan nggih ijo, kan ngoten nah. Ya napa damel wudu? Diwadahi ceret terus kayak wudu. Mboten napa? Suci dan mensucikan. Walaupun berubah. Karena apa? Karena berubahnya bitulil muksi. Karena berubahnya gara-gara terlalu lama tidak dipakai. Mboten napa niku. Niku termasuk wingi niku sing kula terangaken, banyu sing berubah disebabkan bitulil muksi, sebab terlalu lama diam. Mungkin oh iya, lek akeh, lek titik sami mawon. Air banyak atau air sedikit yang berubah karena terlalu lama diam niku hukum sami. Saja karo karena najis lho nggih. Lek campur karena najis niku najis. Tapi karena terlalu lama diam mboten napa-napa. Tetap suci dan mensucikan. Tapi nggih banger. Mboten menapa, masih banger. Mboten menapa. Tetap bisa digunakan untuk wudu. Kuat niku tasian. Air niku termasuk air suci dan mensucikan. Yang nomor dua, bagaimana kalau ada hewan disembelih, misalkan wedus. Hewannya sudah hewan yang bisa sembelih, wedus atau sapi, tapi yang nyembelih itu orang kafir. Kenapa nggih? Pun ngeten. Orang kafir itu halal sembelihannya, tapi orang kafir kitabi. Orang kafir kitabi niku Yahudi utawa Nasrani. Tapi sing kitabi sing singen niku. Sakniki ini masa enten kafir kitabi? Mboten enten sakniki kafir kitabi. Kafir kitab maksudnya kafir yang berpedoman pada kitab Allah, Injil, Nasrani. Misalkan Nasrani kan kitabnya Injil. Sing asli. Terus Yahudi pedoman kitabnya Taurat. Tapi yang asli. Nah, sekarang nggak ada yang asli. Berarti sembelihan yang kafir saat ini mboten saged. Mereka niku MUI, khususnya Majelis Ulama Indonesia, nah, tidak memperbolehkan impor daging yang sudah disembelih dari luar negeri. Khawatir sembelihan niku sembelihan wong kafir. Jadi lah impor dari luar negeri niku berupa hewan masih hidup, sapi seurip teko Australia, itu mboten apa. Sing nyembelih di Indonesia kan ngoten. Nah, niku. Masalah napa? Lho, di kitab lah wonten halal sembelihan kafir kitabi. Nggih, maksud iki kafir kitabi ini kitab itu adalah kafir kitabi yang kitabnya masih asli, bukan al mutadawil saniki niki. Lah, kitab wong Nasrani Yahudi sakniki niki pun dibahas di kitab-kitab ulama ahli sunnah wal jamaah. Kitab niku sudah tidak asli lagi. Artinya apa? Ketika Nabi Isa diangkat ke langit, sing niku naskhi. Ketika Nabi Isa diangkat ke langit, di bumi niki kacau. Kacau-kacau, akhirnya kitab Injil niku disalin kali kaum-kaum Nabi Isa. Nyalin kitab ini sesuai dengan seleranya masing-masing. Wah, ada. Kitab Injil versinya macam-macam singen. Akhirnya krono terlalu banyak Injil oleh pakar-pakar mereka, pakar-pakar wong Nasrani ini dipersempit, disimpulkan. Akhir dari empat penulis Injil, ono Matias, dan iku Mata, Matias, ono Markus, ono Yohanes, ngoten. Ono Lata. Papat nih penulis Injil setelah Nabi Isa diangkat, akhirnya Injil gak podo-podo. Injil sing Matias niki ndak podo karo sing Markus. Jadi akhir versinya macam-macam. Nah, niku setelah Nabi Isa diangkat ke langit, kacau bumi niki. Lho, sing sampai kiamat niku tetap cuma Al-Qur'an. Sing Taurat, Injil barang niku wis rubahan kabeh niku. Berarti yang sakniki sing kafir-kafir sakniki niki tidak dapat dipertanggungjawabkan. Sing sakniki niki. Karena sudah tidak ada yang asli. Kok ngomong masih asli kitab, tentu masih mengakui Kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi terakhir. Karena kitab kan sami kan, samawi. Kitab sing asli teko Gusti Allah, masih kitab Injil sing asli nih. Masih kitab Taurat niku diturunkan pada Nabi Musa, sing asli dari Gusti Allah. Berarti tidak ada pertentangan masalah akidah. Cuma pertentangan ini itu masalah furu'us syariah. Syariat sing boten sami. Lek akidah ya sami. Lah, enggak mengakui Kanjeng Nabi Muhammad, misalnya Muhammad terakhir tidak diakui. Terus mengakui Nabi Isa sebagai Tuhan, kan melenceng sedaya nih kan. Melenceng. Jadi tidak sesuai apa yang tertulis dalam kitab Injil. Di kitab Injil niku diterangkan Muhammad ada nabi terakhir, ngeten-ngeten digosok. Di kitab Taurat, ya ngoten, sebagaimana dipak sing diwaca gitu niku. 'An Ka'bil Ahbar qala 'allamani abit Taurat illa sifra wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduq. Jadi sahabat Ka'bil Ahbar niku biyen diajari bapake Ka'bil Ahbar sedurunge Kanjeng Nabi kitab Taurat. Ketika bertemu dengan sifat-sifat yang menyinggung sifatnya nabi terakhir Muhammad, lah digunting Taurat niku, dilebokno kotak, ngajari maneh. Ka'bil Ahbar diajari maneh. Kok ketemu mana sifat-sifat Muhammad? Digunting maneh, dilebokno kotak, tidak diajarkan pada putra nih Ka'bil Ahbar nih. Tadi kotak ini dikunci, tidak boleh dibuka oleh siapapun. Tapi ketika bapaknya mati, sahabat Ka'bil Ahbar ini penasaran, penasaran. Oh, sini kotak, wah, boleh dibuka ini. Jadi setiap belajar kitab Taurat ketemu digunting, dilebokno kotak. Apa sih jero kotak? Ketika bapaknya mati, fa idza mata abi apa fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Kan ngoten nih. Ketika bapakku mati, tak paksa buka, masih gak ono kunci, nak teteli buka. Ternyata di situ banyak keterangan-keterangan yang mengenai nabiyyun yakhruju akhir zaman, nabi yang dikeluarkan di akhir zaman. Sifat-sifatnya Kanjeng Muhammad tok di ngono iku. Berarti curang. Kan ya? Kiai ini Taurat, kiai ini apa jenenge, Yahudi ini curang ya. Jadi ketemu sifat-sifat Muhammad digunting, lebokno jero kotak, khawatir ketahuan oleh anak-anaknya. Akhirnya terbongkar rahasianya. Guntingan pun terbongkar. Ngoten. Jadi kitab Taurat yang ada sekarang ini sudah tidak asli lagi. Jadi sembelihane ya betul asal, Bu. Lah, singan di kitab niku asalkan sembelihane kitabi ai Yahudi utawa Nasrani. Mboten apa. Sing mboten asal watsani, penyembah berhala niku mboten asal, sembelihane pun singan haram, Bu. Utawa Majusi. Majusi ini kafir penyembah matahari, penyembah api. Niku mboten asal, sembelihane haram. Watsani nyembah berhala, sembelihane haram pun singen. Sakniki haram kabeh, Bu. Masalahnya apa? Kitabnya sudah tidak asli lagi. Itu masalahnya. Paham? Nah. Wonten malih, monggo. Nggih. Nggih. Kukur-kukur. Nggih, nggih. Kukur-kukur, salat kukur-kukur nggih. Nggih. Tepai salat kukur-kukur. Nggih. Berkali Disi imam. Nggih. Nggih. Oh, dereng salam, salam dhisik ngoten. Imam dereng salam, makmum salam dhisik. Oke. Sampun nih. Sing pertama, salat kok kukur-kukur, ini berkenaan dengan perkara sing batal salat. Pas sembayang kok kukur-kukur, ndelok kukur-kukure. Kukur-kukur napa kali drijine mawon? Napa sak tangan-tangane ngeten. Lek kali tangan-tangane itu dihitung, lek bergerak tiga kali berturut-turut maka hukumnya membatalkan sholat. Sholat batal, sembahyang kok kukur-kukur. Ini iki batal. Tapi lek kukur karo dirijine mawon ngeten. Mboten apa, masih ping 100 mboten apa gitu. Ah, tapi lek ukur kok ngeten nggih, batal. Dadi ukurane di fikih niku sebutaken kalau bergerak tiga kali mutatabi. Jadi tiga kali berturut-turut. Terusannya itu. Nah, ini batal. Lek boten urut, boten. Sepisan mandek pun. Dileti, ben malih. San malih lah niku boten apa. Dadi ngeten, ngeten dihitung siji lek tangan. Jadi dhahaban wa iyaban, budal mulih dihitung sitok. Budal mulih sitok malih. Budal mulih sitok malih. Lek urut ping 6 berarti ngeten iki batal. Eh, karo ping 2 ngeten sik boten ya. Tapi boten dihitung tiga. Siji karo sikil. Lek sikil napa niku jenenge obah sikil sepisan niki setunggal pun. Balik kalih. Napa kok boten sami hitungane? Lek tangan budal mulih dihitung siji, lek sikil budal itu siji, sak mulih loro. Polahe lek tangan niku mahal harokah, tempatnya bergerak. Kan mau bergerak. Enggak, mudun tangan melok obah kan. Lah, sikil kan boten. Makanya gerakan sikil niki walaupun setunggal nggih setunggal. Budale setunggal, mulih dihitung setunggal malih. Dadi loro. Ah, dadi seret seret seret. Batal kan? Lek sikil. Lek tangan sih boten batal. Lah, untuk lebih napa amane lek kukur-kukur niku pun kali tangane drijine mawon. Drijine iki masih ping 100 boten apa. Ngoten. Nggih, drijine mawon ngeten. Tangane boten obah. Ngoten. Nah, tapi lek niat talaub, talaub niku dulenan, nggih batal, masih driji dan niat talaub. Niat dulenan nggih batal. Sembayang kok krotok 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 tangane dulenan nggih batal. Pelupuk mata ngeten tok, kedipan mata niki lek digawe dulenan nggih batal. Batal. Soalnya duduk masalah akeh botene gerakane, tapi masalah talaub, masalah dulinane. Sembayang kok dulinan lah ngoten. Batal. Ana sembayang kok kedipan mata karo koncone, tapi dulinan bukan karena hajat, batal salate. Tapi lek karena hajat mboten, misale wonten tamu, tak uluk salam misalnya, sampean tempat sholat. Jadi dijawab kelan kedipan mata. Lil hajat nih. Soalnya lek jawab mesti keliru enggak? Ada diketipi mata tok tok. Mboten apa. Soalnya kan hajat. Mboten dulinan. Lek diniati dulinan nggih batal. Soalnya sholat mboten asal dulinan. Pun, paham ya? Dadi kukur-kukur niku kali drijine mawon ngeten. Ngeten nggih sing batal. Nggih. Terus sing nomor kali napa niku wau? Wah, disi imam. Makmum kondisi imam, disi satu rukun hukumnya haram. Disi dua rukun hukumnya batal. Misalnya imam durung rukuk kok rukuk dhisik. Ngoten. Dan iki dosa. Kenapa? Makmum niku mengikuti kan? Makmuman lillahi ta'ala niku maksudnya melok, makmuman niku melok. Melok teng imam lillahi ta'ala kondisi kan offside. Bal-balan niku offside. Lah, haram. Makmum di imam niku haram, satu rukun. Lek dua rukun batal. Ngoten. Sakmono uga aja napa aja takhalluf. Takhalluf niki ngareni. Kadang-kadang wonten tiyang niku lek ngimami cepet, tapi lek dadi makmum cek kendone. Imam wis rukuk nang melok rukuk, i'tidal nang melok i'tidal, niku mboten keapian niku. Mboten keapian. Takhalluf utawa taqaddum. Takhalluf niku ngari. Nah, ngoten. Dadi lek sampe nyalep, sing disalep niku salam nggih batal. Lek nyalep rukun selain salam niku haram satu rukun. Dua rukun batal. Tapi sing disalep kok salam, imam durung salam, salam dhisik nggih batal. Batal niku. Sanes haram tapi batal. Nah, dereng salam kok salam dhisik niku batal. Kecuali lek niat mufarokoh. Mufarokoh niku niat memisahkan diri dari imam. Ngoten, mboten ana apa le niat apa. Di jero atine diniati memisahkan diri dari imam saderenge disi imam niku. Jadi niat memisahkan diri dari imam, mboten ana apa. Tapi lek mboten niat ngoten, langsung disi imam nggih batal. Salam lho nggih. Jadi bareng, misalkan bareng imamnya napa, bareng imam niki, bareng niku wonten sing bareng niku membatalkan, wonten sing haram, wonten sing sunat. Ngoten. Nah, jadi sing bareng, bareng sing membatalkan bareng ing dalam takbiratul ihram. Jadi imam takbir, makmum takbir bisa. Bareng kali imam, Allahu Akbar. Bareng di makmum ya apa nih? Batal, makmum batal. Jadi jangan lupa praktek imam Allahu Akbar, makmum langsung ngetutaken Allahu Akbar, langsung makmum Allahu Akbar. Kadang-kadang imam durung mari, Allah, makmum sih Allahu Akbar. Batal niku. Bareng batal. Wonten bareng tapi memang dianjurkan sunat nih. Bareng ing dalam wawasan amin. Jadi waladdallin. Imam kali makmum sunat bareng. Amin. Ini sunat nih bareng. Onten bareng niku haram, yaitu bareng ing dalam salam niku wau. Bareng salami haram, tapi lek disi batal. Nek bareng haram, niku ing dalam salam. Nah, jadi fungsinya makmum niku artine makmum niku sudah niat mengikuti imam. Dadi lek disi mboten mengikuti niku jenenge balapan karo imame. Ngoten. Nah, balapan niku hukume ya napa? Nyalep satu rukun haram, nyalep dua rukun batal. Nah, ngoten. Paham? Nggih. Wonten malih, monggo. Oke. Nggih. Nah. Nah. Nggih. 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 Ada kambing menyusu pada anjing. Ya napa hukum kambing? Lek murni, murni saking napa? Saking anjing niku mawon nggih haram. Misal mulai bayi nyusu nang sampai dadi nang gede, berarti kan bahan bahan bakunya anu ku dugi anjing terus kan. Lah, padha karo asu ini. Tapi lek mboten, cuma sepisan, misalnya ping kalih, mboten apa nih. Yang lain kan makan rumput kebanyakan. Sami malih ngeten. Wonten wedhus dilakeni asu. Nah, sana ngeten nggih. Terus dadi lan metenge. Ya napa wedhus niki? Lahir, lahir wedhus. Tapi kan ibuke wedhus, bapake asu, nggih haram padha karo asu niki. Melok asu nih, mboten melok wedhuse. Hukum ini. Jadi peranaan dari anjing dan kambing iku walaupun rupane rupa napa kambing, rupa wedhus, iku hukumnya asu. Najis sak awak ning najis. Dan di napa? Di kitab niku ma tawallada minhuma au min ahadihima. Ngoten. Dadi peranaan dari anjing utawa dari salah satu. Salah satu niki ibuke asu, bapake wedhus misalnya. Utawa ibuke wedhus, bapake asu. Anak ini napa? Hukume melok teng asu. Walaupun rupa wedhus. Ngoten. Jadi nek ana wedhus mulai si bayi kok nyusu teng asu terus-terusan sampai dadi lan gede ya apa dari padha padha karo asu. Kalau memang murni dari asu. Ngoten. Yang kedua, iki tanggal tangan Cak Sehun iki berkenaan dengan 17 Agustus biasanya kan mengadakan selamatan. Ya napa hukume menghadiahkan Fatihah misalnya atau doa bagi pahlawan nasional misalkan. Nah, nggih, pahlawan nasional harus dikhususkan pada pahlawan-pahlawan sing Islam, syuhada'u, apa jenenge iku? Syuhadaul Muslimin 17 Agustus misalkan itu. Kudu ngaten. Lah, langsung secara umum pokok pahlawan yang gugur di waktu 7 Agustus ini nggih, lek sing teng kafir mboten kan nek. Ngaten. Dadi mboten kan nek teng sing kafir. Kudu sing ngenake teng Islam tok. Karena apa? Mendoakan orang kafir ku haram, dosa. Jadi orang kafir mati, semoga selamat masuk surga, ini kan dosa. Lah, kok ada mawon kan kirim petihah kan tujuannya kan supaya dia mendapat pahala, padahal lek kafir boten blas. Boten asal ganjaran blas. Kafir nih, boten saged dientas. Lah, wong Islam walaupun akeh maksiate, kene bisa. Ini dari Kanjeng Nabi, ummati ummatun marhumah yadkhuluna fi kuburihim bidzunubin kal jibal wa yakhrujuna min kuburihim maghfurin. Ya, hadis ini. Umatku ini, dari Kanjeng Nabi, umat sing dirahmati Allah. Banyak dari mereka itu masuk ke dalam liang kuburnya dalam keadaan dosa yang besar seperti gunung dosa ini. Tapi begitu besok dibangkitkan oleh Allah dari kuburan, habis dosanya. Kenapa? Bistighfari ahyaihim. Sebab istighfare keluarga yang masih hidup. Wis saged lintas. Jadi faedah tahlil, kita baca Fatihah, baca Quran, dikhususkan pada keluarga kita, mbah-mbah kita yang sudah wafat itu, ibu kita, bapak kita, itu wonten faedah. Jadi bisa mengurangi dosanya, saged. Dari Kanjeng Nabi, besok dibangkitkan dari alam kubur dalam keadaan tanpa dosa. Itu umat Kanjeng Nabi. Nah, tapi lawan kafir mboten. Oleh karena itu, kalau kita niat selamatan 17 Agustus, kita niatkan Fatihah, tahlil barang itu bagi pejuang Islam yang gugur di medan perang ketika membela negara Republik Indonesia. Singen 10 Agustus, 10 November niku niku atas dasar resolusi jihad. Jadi waktu niku ya Hasyim Asy'ari mengeluarkan resolusi jihad. Karena apa, waktu niku girahe orang tanah air niki kirang kirang apa sih? Kirang semangat. Akhirnya Syekh Hasyim Asy'ari menulis surat yang disebarkan ke beberapa penjuru yang tujuannya siapa yang mati membela negara mati syahid. Di antara resolusi jihad nih, oh, ini semangatnya membakar sampai ke Surabaya nih ikut. Nah, jadi sekali lagi, nah, kalau kita mau kirim Fatihah, kirim Yasin pada saat selamatan 7 Agustus, kita niatkan untuk pejuang Islam yang gugur di medan.